Paman Grempo. Kula wonten dawuh. Sampeyan tiyang sepuh sing mesti ngawat-awati peperangan miturut penemu sampeyan kados pundi. Ampun ming kendel sampeyan pendito. Ampun suwung kaya bumbung wong-wong. Nuwun amit pasang kaliman tabe tinebena ing laduni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Sareng kula nampi pandangu mekaten kula wau saestu. Mareming raos kula tanpa pepindhan kadidene badhe wonten margi anggen kula nedya ngesokaken gegembolaning batos kula ingkang dangu-dangu saya sesak wonten ing dada sinuwun. Nggih, Paman Grempo pripun? Sampeyan ajeng matur menapa? Pareng kula badhe majeng anggen kula ngabiyantara wonten ing pesanggrahan sinuwun. Kula sumanggaken Paman Grempo. Sedhem jroning pasewakan Wadyogung tanpa sabawa ong nalindra mekmarwa sing sangkatri kumulung mangrempak ing wadya atri kumulung mangrempak ing wadya kordha kura reka kiri-kiri Runanggana magawe gelari ro wang-wang Runanggana magawe gelari ro wang-wang Oh Nuwun sewu Wiwit rumiyin mila saderengipun Bratayuda menika dados raos ing manah kula menika sampun luwas kuwatos kok nggih Menapa inggih Kurawa saged mimpang? Nuwun sewu. Mboten ateges kula menika ngias dhateng kekiyatan paduka. Paduka Kurawa menika mboten. Namung anggen kula matur mekaten menika kala estunipun dasar kula namung anggen kula mboten pitados dhateng kesagahan miwah kasetyaning para sesepuh manggalaning perang Ngastina. Namung gandheng paduka sampun sanget anggenipun pitados mila kula mboten saged menapa-menapa kejawi namung kendel kemawon. Monggo estunipun kumacek luanggen kula kepengin atur pepenget dhateng paduka. Jalaran tumrap kula kesagahan wiwah kasetyanipun para senopati Ngastina menika mboten saged dipun jagakaken tegesipun sedaya mboten kandhas lair batos sinuwun. Bawan Rawa. Sampeyan ampun bebutek banyu bening. Sampeyan ngendika kaya ngoten dasaripun menapa lan mengku karep sing kepripun? Lho, mangke numiyen. Dasar kula mawi dasar kasunyatan dene karep kula ampun ngantos paduka keblithuk dhateng panjalmaning mengsah ingkang cecikru miwah hanggung siningkepan sinanding paduka mongko sejatosipun tiyang kala wau jarak damel rubu ing negari Ngastina kanthi etok-etok ngetingalaken kasetyanipun nanging sejatosipun sedaya kala wau lamis sinuwun sedaya namung kandhek wonten ing pangucap boten kababar dados pakarti Paman Grempo Sampeyan aja ngawu gawar ngawur. Sampeyan ajeng rusak aja-aja dosa ngupaya kanca. Kahanan kula sing kaya ngeten ampun mangubak-ubak malih kanthi ature paman sing kaya wara. Lho, kula mboten kaya wara, kula mboten kaya wara sinuwun. Nuwun sewu. Paduka kirang anggenipun etang-etang babakan kadang. Mila kula matur wiwit dereng Bratayuda kula sampun kuwatos menika. Jalaran wiwit sampun dangu Ngastina menika kadidene glugu ketlusu Bandhuyung. Panjalmaning mengsah ingkang tansah dadal karti sampe kaning Kurawa dhateng Pandhawa. Mila mboten nama mokal menawi saben Kurawa ngedali senopati tansah gugur margi wonten tiyang utawi sesepuh ingkang kedugi caos satur dhateng Pandhawa bab gelaring baris Kurawa. Dene menapa sababipun tiyang kala wau mentolong lampahi lampahan ingkang njejembri mekaten jalaran mboten mokal margi tasih tunggal darah kalian Pandhawa. Namung wiwit timur kapisahaken dhateng lelampahan. Satemah tiang menika mukti awit peparing paduka ngawi bawa Nyakrawati mbau denda inggih saking peparing paduka mila ewoh kaya raosipun menawi badhe nilar paduka manunggal kalian kadangipun jalaran paduka ingkang sampun peparing kamukten nanging tumrap kula sepinten ta ukuranipun brana picis menawi katraju kalian sambeting pasederekan mesti kemawon awrat sederek nanging gandheng ewoh kaya raosipun Mila lajeng etok-etok ndedheple wonten Ngastina nanging batos dados telik sandining Pandhawa damel ringking Kurawa. Engga sepriki nggih namung tiyang menika ingkang tansah dadal sandining perang Kurawa. Satemah senopati Kurawa kathah ingkang sami pecah sinuwun.
Ding. Cabang Karno mawinges wingis katon lir landeping Trisula. Katon lir landeping Trisula. Oh. Waduh, waduh. Wah, panas maning jajanan sekertaning bawana iblis lanat. Eh, menungsa lek. Kowe menungsa ora tatanan kowe krepo. Wong tuwa dasare pendhita nanging jebul kuwusmu kaya wong uraan keparat kowe. Ora susah teh dengaling-aling. Ora susah mbok alang-kalang kowe nyemoni Narpati Baju Karno. Kowe ndumuk Karno ya to. Mbok anggap aku panjal maning mungsuh ya ngono apa piye? Kang tansah dadal karti sampingane Kurawa. Oh, krepo krepo keparat kowe. Yen kowe pendhita ganep nalarmu, yen kowe pendhita sing waras mara gage sawangan petungen. Yen Karno ora lahir batin bilane Ayi Prabu, wis wiwit nalika aku isih nom biyen aku wegah manunggal karo Kurawa. Ndak rewangi adus getih, aku mentolo ngadepi kadang-kadangku tunggal ibu, mergo banget gedene tresnaku karo Kurawa, utamane karo Ayi Prabu Duryudana. Lah kok dene mune kasetyanku mung kok mentah karo pendhita kranjingan kaya dapurmu. Wah, keparat kowe. Ayo saiki aku tak takon karo kowe dasarmu apa? Dasarmu apa kowe wani matur kaya mengkono? Mripatmu weruh dek kapan jroning Bratayuda aku jagongan karo Pandhawa? Gage Wangsulan. Kepo? Ayo Gage Wangsulan. Dek kapan kowe weruh aku jagongan karo Pandhawa keparat? Wong tuwa mamak mumuk waton ngucap. Pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih jerumu mambu parat. Kepo? Kepo? Wala, iblis lanat, ora Wangsulan tak. Biar kowe. Oh Prabu, oh Prabu. Tatanan panjenengan ning jajalan sekretane bawono. Lah kok waton bisa muwus nggon menyang nyamah marang jenenge Narpati Basu Karno parat kowe. Pendhita ora tau srawung nang Ngastina teka-teka Bratayuda kok kenco mangdleming. Drewir kaya grojokan ucapmu. Nerwetek kaya bethes sewon Bapak Tegalan. Kowe arep golek jenenge ora usah ancek-ancek marang dulurmu, arep golek jeneng nang ora usah ancek-ancek marang jenenge kadangmu dhewe. Ora usah ngolo-ngolo karo wong liya. Wah, pendhita tuwek keklek. Nyuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun gesang sinuwun. Kula nyuwun gesang urip-urip ora ana papan urip. Ngono pendhita diapure kaya kowe iki ora pantes urip ning jagat candhane. Dri nyiram mawi tirtaning kesabaran menika tunggil rencang sampun ngantos dados dardah kados mekaten kajengipun sumuk rasula yan ing atasipun kula menika sampun mudhaaken gesang kula dhateng paduka ya Prabu. Lah kok ana wong ngeco mangdleming kula menika dipun sebut panjalmaning mengsa ingkang dedeple dhateng negari Ngastina. Ora ngerti marang Narpati Basu Karno, ora ngerti karo pambekaning Suryatmaja keparat. Najan pendhita kula mboten ajrih mejahi dhateng Brahmana. Kula aturi mas pausaken. Resi Krepa sampun ngatang-atang dados batang. Menawi kintenipun tiang-tiang Kurawa, sanak sedulure Krepa wonten ingkang mboten trimah, kula ajangi wonten dadanipun Narpati Basu Karno. Iye. Iye. Kula aturi sabar kan Narpati, kula aturi sabar. Perkawis menika mangke mboten badhe rampung, Yai. Nuruti dhateng gempunging raos. Dinten mangke kula nyuwun pangkat kasinopaten kula suwun. Menika wanci dalu. Menika wancinipun sami ngaso mboten kenging majeng wonten ing peperangan. Kula ing badhe majeng wonten peperangan. Kula ing badhe majeng wonten peperangan prajurit badhe kula dawuh supados mbeta suluh sedayanipun. Mbeta obor sedayanipun badhe kula jangkah para Pandhawa.
kinarya bukti menawi kula menika setya bukti dhateng paduka Yai Prabu Duryudana. Paman Kerpo, kula wis matur ora usah werna-werna teng pesanggrahan Bulu Pitu. Wekasane kados mekaten lampahan ingkang sinandhak. Karena kaya wong suci, suci dhewe bangsat. Kowe ngalake dodo seru nggonmu ngucap sapa sedulure Krepa, anak putune sing ora trima kena duarep karo Karna. Upama iki ana tata kramane asatama iso nantang karo kowe, tak jangkah aku ora wedi mati karo. Bangsat elek. Kaya wis apik-apik dhewe, kaya wis suci-suci dhewe. Yo. Tak sawang tandangmu kaya ngopo? Nek reget tandangmu tak aturke Sun Prabu Duryudana. Mbuh dadine.